apa kabeh lelakonku kowe tiga larane patiraku urip tansah piyonge omah-omah ra ono tentreme atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak kudili tak tresnani orang ngira mung tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan atiku kok gawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku malah gandeng liya-liya lilo waku kudu lilo lilo kowe direbut wong liya
Ajeng Dalem Kang Mas. ing wektu iki bungah ora kaya rasane atiku. Piye? Iso sesandingan karo sliramu sak kelolon Yai. Rasane piye Kang? Sampean ora wedi tenan karo Minak Jinggo to, Aku ora Kang Mas? bakal wedi karo Minak Jinggo. Yen to pancen Minak Jinggo mengko ndengangi awake dhewe bakal tak pateni Yai. Tenan ya, Mas. Iya pancen kanggo belani tresnaku marang sliramu sak kelolon. Waito lan kuyengan. Piye? Mbak Rini. Sopo? Wilis, Mbak Wilis. Riri apa Mbak Wilis? Wilis. Ayo, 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 ayo. Monggo Pak. Eco awan neng omake ora krasa. Paluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang mitir anggon goleki ora krasa besok awan yo Eman yen nganti wong liya nyawa. Kleyang tak sawang mencelok ning kepang. Kegocengan tak ritik saka katuwan. Sarwe ngoceh dheweke ngalih penclokan. elo kae tak sawang mbok ngete podang onde akawe pikirku
kepranan ora mendung atiku sang saya tetruk tak seranani son pikat mulut bendo sangat barang masuk itu awan ayo yo bokeng bos dekorasi luwe becik patenono timbang perpisahan marang Sulistya tak rewangi samudana marang kulawarga garwa sarta putra liwat kincange Wisnu kawasa glendeng rasane atiku nadya musling serius aku isih mampu ngladeni salammu monggo aku bocah gunung adyan bocah gunung katuwa kanthi brung jiwa raga kutang urung kehormatan mapluk arupa ngarep pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke
sangat marah sarangan putra irama Yosotik Rembo Yosotik luwe becik atenono timbang perpisahan marada sulistyo atarik awangi samudana marang kula warga sarwa sarta putra liwat gintang kowe ampun sanundung adyan ampun sanundung aku adrung jiwa raga kota urung kehormatan makro arupa arep icung urip ana kutha matur sembah sapa ngadeg kabeh yo tak lilangi kowe pamit lunga pawalingku aja nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo nang omah ngenteni yen kelingan jamane semono tak lelani kowe pamit lunga pawalingku aja nganti sembrono nang luar
negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawan tangga aku mau nyawang aku wis mau nampa yen kelingan jamane semono matur nuwun mure kekudanganipun Bapak Pri tumrapipun putra temanten kekalih mangke dados keluarga ingkang momor mursyid murakabi manjing keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kudange tak sayangi anakku sing ayu dhewe inudang rama ibune sok nek gedhe pinter nyambut gawe ayo yo tukokno oleh-oleh nek ra wis aku yo emoh tekokno ngaleh-ngaleh nek ra lilis bongkeng yo emoh
goyang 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 iping jalan iping yang goyang goyang yang goyang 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 musir kabeh klengkar nyata sayati beserta yop dalu niki nonton tayub wanci guyub nonton guyub prasa tresno padha ngiping jaluk dinding jejakitan sesengga anut wirama ya mas yo kena ngiping nanging ora bareng nyanding mikir-mikir muga ora bareng nyenggol ya mas ya ya goyang kabeh nyaman yang goyang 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 iping nyalon gending goyang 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 mikir pingin nyenggol yang goyang goyang yang musir kabeh klengkar nyata sayekti beserta yop dalu niki sangkan Oh. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe cepet mendung kowe aja malungmu perang iki ayo Mas Joko Kang Mas Prabu Kumala ayo Mas Sedo lambung wana obat-obat rini wanita putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara jonggrang manuta sun kundut garwa yo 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 Joko pendek Tanti sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang pacutmu
kowe pancen ayu tenan ora pokal yen aku nandang prajurit kalaparan polo kowe dadi wande toboyonan jaga banteng kowe aja tobat-tobat ririk wanita putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa iya jonggrang panyuwunmu tak turuti matur nuwun Pak Disiplin. Yo yo yo, bareng mania diramekke kok, monggo. Go Mas Toko. Yo yo. Mbak Riri. Go dhewe Mbak Riri. Barong mania. Ayo, barong mania pancen oke. Nggih, sing duwe Majarata ya barong mania niku Mbak Riri. Yo. Aku
Imin. Mas Imin. Oh alah. Pakar seni sing Deja Majarata niki kathah Pak Di Wagiman babinsane Masaran nggih. Badhe dono swanten mengki diaturke Mbah Tarjo, Mas Wagino kathah satu demi satu pokoknya diaturke. Nggih. Oke. Nggo. Yo, Mbak. Aku Terima kasih Mas Wid. Asik. Sangat parah. No. Buku kae kebak crita yo tengah wedi nganti gagat rino Blondor kae peradoyan duwe to, Ndor? Rene yo. Datang luntur. Bapak tulisan warna abang
ngaji kok beruk. Bubuk bubuk. Glondor apa kae bengi iki wis ra sida prembah-prembeh. Ya, wis entuk tambahan. Wis entuk tambahan. Kongone Pak Parjo. Oh, Tanda sore-sore golek tempe. Tempene jebule mambu.
kowe nang endi lakatku saja nyuti ngati hatiku sujan duwe kencan karo wanita liya. Dina minggu sing satunggu kowe ngajak ning tawang aku nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane sapa wonge sing ra gelo adung kandhan kowe ora teko sing salah Mbah Tarjo. Oh alah alah. Janjane kowe nang endi lakatku saja nyuti hatiku sujan duwe kencan karo wanita liya. Matur nuwun Mas Imi. Yo say iya iya yo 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 masuk Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresna janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ra nandang guyung rasa tresno rena wengi nanging aku rapi satu mati kates dadi japi setetes tresno kanggo tangga ati masuk pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali najan sewindu tresnamu bakal tak tunggu ae ae ya Allah tresno iki ora mandang saya sepi saya tambah nyiksa maton kowe ra
sapa wonge sing ra mandang yo Rasa tresno rena wengi nanging aku ra bisa tuwiti kondangan tes dadi jahli setetes tresno kanggo tombo ati
lilo aku kudu